Nahmaduka muji kita kaing Tuhan Allahumma ya Allah ya man hedat aspaita kang ngabersihakeun Tuhan min ibadika saking pirang-pirang hamba Tuhan al mukminina kang mukmin kabeh man ing wong wafaqatahu kang aweh taufik ya Allah ing man litapakuhi kadue ngarti pidini ing dalam agama. Wa naskuru kalan syukur kita ing Tuhan ala maingatase barang alam takang ngawaruhakeun Tuhan wa hadaita lan nuduhakeun Tuhan wa qawamta lan majegakeun Tuhan wa nas'aluka lan jalu kita ka ing Tuhan antu solia ing yentah nambi rahmat wa taslima lan yentah nyalametkeun Tuhan yan yentah muhi panghormatan Tuhan mangga ala sayyidil mursalina ing atase Gusti kang dadi utusan kabeh Muhammadin nyatane Kangjeng Nabi Muhammad as-sadiqi kang bener al-amini kang dan percaya wa ala alihi lan ing atase keluargane Kangjeng Nabi sapunin najati kang dadi penyelamat kang kaya pirang-pirang parahu wasabihi lan pirang-pirang sahabat Kangjeng Nabi al-hudati kang oleh pituduh kabeh al-hudati kang oleh pituduh kabeh.